Ayo. No, boleh pengis-pengis kau emang kok. Ayo. Ayo, ayo. Oleh apa? Ayo. Sing dumbo kang kumulo ingat kang bebe alun ingat kang kebayu wonten sak jroning alun-alun dalu mriki kongket. Nadya padhek wonten sak jroning pucuk ing groko yut ngarsanipun Gusti Kang Maha Agung Gusti Kang Acara Jagat. Sedaya tansah mirah rahayu pena-pena kalih ing sak semana. Wujudnya laku gemani kawan mocat saing yang kawin astan dedam medjit setan pribayangan ikan sama bakal ganggu gawe usak beluning alun-alun para putra putri yang badai ngayu cakali yang ngotong kami muli kok gugus dengan moha gugus dengan moha lugu ikan sunanya waktu sunanya memimpin berani tanggung
Tumantar saking pusaka niru kang kawinan tak pecut. Kyai Samadiman ya iki kang bakal tak seblake gunung jugruk. Segara asat was. Kasebrake kang dene Guntur kang angin api tapi ora madre kakang royo kang we. Kusuma putra kang iya kusuma putra nggih we. Ayo aku bakal bali aku ora bakal gagu gawe ana sak dening kalang kene apa. Yo yo